Enak ya. Pelir rampes om? Hah? Pelir rampes? Iya. Pelir rampes. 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 Pelir rampes. Oh, rampes. Ono sing sing leteles. Sing leteles. Ono sing sing leteles. Iya. Pelir rampes iki ya. Rampes. Oke, lanjut. Oke. Pengambilan rampes. Om Andri Bolang. Ini Mister. Baru 65. 65% ini. Lah, Om Andri Bolang. Oi. Juara.